jenengan kelahiran pinten, Mbak? 19. 19 nggih. Bapake kali ibuke panjenengan asmane sinten? Mbok Sri Atun kalih Musiran. Ya oh, ya oh. Mano Endra kawanatus kawandosa lurtah pak bulan bulan ngerti ku sani selo dan ini ngajinnya Pak Karno Indonesia merdeka menuju bahagia itulah tujuan kita Indonesia merdeka. Jenengan kelahiran pinten, Mbak? 19. 19 nggih. Bapake kali ibuke panjenengan asmane sinten? Mbok Sri Atun kalih Musiran. Asli Kediri napa pundi dalem? Asli iki asli. Pojok nggih. Nggih, omah kula niku lho ngene ngajeng niki lho. Ngene bubrek, derek, eyange niki lho, eyange delastri niki lho. Omah nggih ngarep niku, niku mbiyen dia arani dalam kulon yang tengah ini pun dalam gini Pak Dirjo ini bu yeah. Dalam tengah gini Pak Guru Sajid ini bu dalam metan dan pas teng dalam ipun Pak Sajid terus pun dimawan ceritanya Mbak dalam Pak Sajid dalam Pak Sajid ini bu waktu kulon dia sering bersasat saben dinten kulon dolan itu tapi saya jarang kromo, macam ni dolan, nama wira-wiri dolan, derek yang ini ki dolan ni ku, macam lek minggu, Pak Karno ni ku rawo, macam sering rawo ni ku, lama kele rawo ni ku, pula celuk-celuk kali lari-lari ni ku, oi, oi, macam celuk-celuk, hei, rola yang matu, kami melayu, pinggir bingung aja lagi apa bingung digereti apa jadi Pak Sayid aku kata tiangnya yang manggian di tenggeriku aku kata tiangnya kata beri apa itu rumahnya omahnya omahnya anu rapotan ada nah, omahnya bongkotan kur ngerti lho kayak ini kalau kayak gubuk ini kalau sing nang gone nggih wong loro nggih enteng riko nggih napa kayak kaya enteng sungai enteng sapine enteng gebrokane ngoten pas alite panjenengan halo pas alite panjenengan jenengan tasih alit teng pojok menika kan wonten dalemipun Raden Mas Sumasewaya nggih nggih niku ceritane dos pundi terus Raden Mas Sukeni menika dos pundi kalian Bung Karno menika alite dos pundi Pak? Dara Sewaya niku pernah nggih namung wonten dalem mboten Bapak Guru saya niku nggih gegaulane kali Den Karno niku duka tindak pundi kula nggih mboten ngertos mboten nanging napa niku Den Karno niku memang enten enten niku dalamnya buatan enten riku dalamnya niku enten pundi enten pundi niku tanah pundi niku gebang niku lo kan berita niku gebang dalam gebang mbak niku lah berita niku lah ini dalam berita dalam gebang niku istana gebang istana agung oh istana agung iya enten riku di zaman londo ini kalau agresi ini kurang ditawan ya ditawan walau ikut dino kali bujuk kula dikatakan gulai dalamnya Pak Karno itu tahun pinten mbak niku? Ini loh, tahun londo ini loh tahun pinten mbak? Gak bisa antara ini tahun 80 wong kula ditawan ya pokoknya kula ditawan ya pokoknya niku ditawan walau ikut dino kan golek yo mai Pak Karno. Alitane Bung Karno jenengan ate Semerap? Lah Sumber kula pun timur,
Kalindoro Guru niku. Sumber kula timur Kalindoro Guru. Sumber kula sing nate teng mriku kali Bung Karno terus ngagem napa mawon, Mbah, sing teng dalem pojok niku. Mbah, agemane ngene biasa, nggih montore niku. Montore irek niku sing dadi Jawa niku. Terus mengke lek lare-lare ndara bar-bar niku rawuh nggih. Lare-lare niku montore dige dolanan. Nggih, nggih mak-mak-mak ngoten. Kula dhewe nggih uga mak-mak ngoten. Paling kocok-kocok cilik-cilik niku. Nate dolanan kali Bung Karno panjenengan? Lah nggih, dolanan kali geretan luping kula. Kula sing geret, terus jemuruke larene tiga. Ngoten. Sareng digajuli guling. Nggih iku guling. Engkang gajuli sinten? Sing gajuli Ndoro Karno niku. Sing gajuli. Nah, ngajak mubeng tari-tari guling, boten sida, boten guling tenatan. Sing tamanan iku bunder banget. Sulure dhuwur kathah, lari-lari sami dolanan bandulan ngoten niku. Sami bandulan tembene sulur niku. Sore kata. Wet ringin niku nggih. Nggih. Terus lek sore jahenten iki gagak niku pun mboten karuan ewon. Gagak ireng niku. Pun kaok, kaok, kaok. Papan jantel lubangi nggih pun mboten suarane pun mboten karuan. Jahenten iki sami golek nggon teng mriku. Gagak ireng. Wah, pun to kathah gagake. Gagak keng lor keng kidul. Dadi sita. Segaran menika riyen apa kathah londone, Mbak? Sinten? Segaran, desa Segaran. Enten. Enten. Yen. Yen. Enten. Mriki jaten sing ana londone. Wates niku kathah wates. Wates. Londone mudhur nika stasiun kuwi mudhur mulon lor dalan enten. Lor dalan pojokan dhewe. Pocokan dhewe jajar niko niko gedhene sakniki jenggene lurah niku sik lurah napa sekolahan merak niko nggih londo niko sak mulon ngarepe niko nggih londo londo teng mriki teng napa Mbah kok mriki nggih cebrek cedhak pabrik Bolok Dewa niku pabrik telo niku Bolok Dewa di dom-dom niku pabrik ini pun beri biar ini pun bola dewa ini pun di rumah pabrik kan ini wingi panjenengan kan krios kenapa ngirim-ngirim surat ini ku mbak kali ngelempit nih bajunya sinten wingi ini kok mbak itu pun surat undangan menikah mbak sing... oh ini ku kula jadi nyuruh Karno ini mau menawi waktu napa niku pendak minggu mbok iki layan ku diderke karo Cakra Minata iya dikeki nggo oh nggih kula nggih tengriku kriku niku gene Ndoro Minata niku ingon-ingone manuk dan ya kula lek tengriku dipinangke ale Ndoro Untari Ndoro Untari niku tanggalane Pak Karno. Wah, mbok sampai kok wong ndi mbok ngoten. Ya kekiri ngoten. Kasane mbok kok iya ya. Derek kono wis suwe sampun ngoten. Terus niku jengben ngoten kok tindak niku kan golekne abdi sing kaya mboke. Apa yang mboke iki aku ya gelem mbok ngopeni selawase ngoten. Siyen terus saat ini pun kayak ringan. Saugian dan piayi dan riku dan masaknya kok enak men dan si masak sama ceng ya boleh gue sing masak ngoten aku ya seneng ceng di lo ini ngoten saugian tiang aku kok muka ngoten mau ke tangan kura cacat lebih cilik mulu kok yo kerso masak aku
jorot-jorot. Kapan kula sumarap ngeten. Jam itu pun sudah terpasar ngeten. Aku ya, aku yuk ngeten. Doroi ngeten. Jenengan kali Bung Karno nate nopo mawon mbah semerapi panjenengan. Semerapi ya namun dolanan, dolanan kacak cilik-cilik niku, nopo, hubung-hubungan ngoten niko, niko sekol aku yang ngoten niko, bocah Banjir Semarang, ya o, Manu Endro kawan ratus kawan dosa lur bapak bulan bulan ngerti ini aku sangat silah dan ini ngajaknya Pak Karno ini aku sangat silah dan aku jenengan nate jenengan perso buatan waktu si Mae Pak Karno kalian utari buatan karena mau sumber pulang dan gini Pak suami ngetok itu jambel apa jambel apa enggak gudang kelurahan nih Pak Karno yang coklat saya fotonya ganteng betul kapuan fotonya ganteng sian betul kapuan fotonya di Bupat Mowati putranya terlalu ganteng tapi betul kapuan. Jenengan nate perso Bung Karno tenggalipun Romo Cokro Aminoto. Sumarep tapi anu Ben Karno teng jero. Aten teng jero, boten metu teng jero. Tapi kula dan Buri, wong-wong kula wong sebagai tamu undangan ngoten ya sitampi nggih pun mantu ngoten. Tapi jero karena enten riku lo jero tari enten riku wae. Jenengan nanti dikengen nyanyi. Oh, nyanyi. Nyanyi niku lo. Hayo. Hayo. Di terok ne. Kata lo. Hayo di terok ne. Kata. Di terok ne. Sora. Hayo di terok ne. Enten asani jen datang. Terkembira semua tancap bintang negeri kita Indonesia merdeka, Indonesia merdeka menuju bahagia, itulah tujuan kita Indonesia merdeka. Tetaplah Indonesia merdeka menuju bahagia Indonesia tetap jasa. Tetaplah kali si kile kali nyetan sampai aneh juga dan lagu ini lintune niku napa mawon Mbah Rien Mbah? Nyanyiannya apa lagunya? Iya nyanyiannya ini gue mbak lagunya lanang kula sakula nam gelora sambung menyambung kali Indonesia ya kali ini pun siin nganu Bung Karno pun dados presiden pas dugi teng pojok menika teng dalem wetan menika teng nopo mawon mbak jadinya Semerat presidennya kula jadi presiden ini anu kula di Surabaya dan patet mengetot Surabaya entar ini dereng jadi dadek dereng jadi insinyur dan ini ke pojok ini dereng jadi insinyur kese bung kali bung tomo nyol kali bung tomo kali bung tomo Bung Karno kali Bung Tomo ya. Nganu Pak Sukeni mbak, Pak Sukeni. Pak Sukeni kan yang di Jakarta. Pak Sukeni jarang tidak pergi kali Bung Nyoman nih Bung. Bung Nyoman kan karwane, Bung Nyoman tiang Bali.
asalnya Mbah Ungu riyen saking pundi, Mbak? Solo, nggih. Solo nggih. Nggih. Oh, dan niku enten mriki putra-putra niku lek ngaturi nggih. Jajeng Dimas ngoten. Lek sing kakung nggih Dimas ngoten. Lek sing putri nggih Jajeng ngoten. Mboten kono kaya jeneng ngoten mboten. Jajeng nungkelut. Lah lek aku ngaturi garwane nggih Den Ayu ngoten.